Lah tapi lek seumpama dijak kenalan tenan gelem apa ora? Ada grup yo salaman. Salaman tok ya. Lah tapi konone mesti anu baper engko. Berurusan kono sumpeng aku ora nyapa-nyapa. Tapi wonge ayu i. Kita ayu Arita. Bisa ya awakmu. Lala jeromu ala aku. Ayu. Tapi ketane Fani ayu i. Ayu kamu. Lah kok iso wong urung roh dek piye? Ya iso. Lah yo Kamu piye? itu tidak ada yang membandingi dirimu sedunia ini. Lah nyapa kok iso? Karena kamu yang bisa apa ya, yang bisa membuatku bahagia di dalam hidupku. Anjay. Lek ning wong ayu. Tapi lek wong ayu ning njaba kono eneng ora sing iso ngadepi kowe eneng ora ketane. Ketokane ora ero tuh saya ora tau golek wong edok ning njaba. Wis ketokane. Tapi seumpama omong jerene Fani arepe mara ngene Pak Dik tanggal 20 kuwi terus piye? Mbok temoni apa ora? Pengen ketemu karo awakmu. Jombo mau ngaku prestasi konten. Sumpah mau kayak tanggapan wis. Mara. Gak mbok temoni. Ora ro. Ora ro ya. Berarti nek niatan nemoni. Yo ora mau jalan delok sayang. Aku pas kegiatan terus wae marah yo. Wis ada tinggal ngali ra minak. Dek sumomo ki aku Fani ki. Mas Duk, ngono. Terus? Telepon Mbak. Duk boleh kenalan pora. Nggih, tau. Kawan tau. Terus berarti wongnya ngejak ngobrol terus ngono. Sing mbok pandang apa? Wis cangkeme wong ngomongnya didelok apa cangkem apa kok. Ajak ngobrol dari ngobrol apa ya. Berarti mbok pandang terus. Mau ora berdua. Kak. Oh, tapi pengen berdua pengen. Ora, iki kok padu iki kok. Mancing terus iki gegeran. Aku ki teko tok. Enggak. Gak ya. Berdua sama kamu lah. Lah tapi aku cek suwi kok mulaiku kok lele Fani kan cedak kuwi. Lah tapi anu karo penonton lo diomong kuwi Dufan, kawan Fani anjay. Gak kuat aku. Penonton udah baper nih gitu. Bu tapi apik Dufan ngono iki. Lek dugdel ketok yo elek dugdel. Dufan mong lah apik. Elris. Hopo Elris. Elsa Rizky. Apik ya. Rias Elris. Lek Dufan mong lho piye? Gak pantes. Jenenge apa nek kuku lho guys ya? Neil Art Elris pantes. Iya tak? Iya, pantes.